Sandale, diopral sandal jepit, sandal sepatu, diopral sandal jepit, tete, mboten napa-napa. Tukar tambah. Sandal mas, sandal mas. Sandal mas. Mas. Sandal. Mas, sandal mas, diopral mas. Ayo, adem-adem, anget-anget, enak mas. Sandal. Mas. Itu apa, Cak? Sandal, Cak. Modem keketor. Didol ta, mek tau wedok iki, Mas. Didol, Cak. Khusus sampean. Tuku siji gratis siji, Cak. Tuku siji gratis siji. Maksud iki apa, Cak? Maksudnya ku sampean tuku siji gratis siji, Cak. Nah, ini jenenge ada bonusan siji, Cak. Ndasmu dikelok kunci. Ket biyen ngono, Cak. Goblok. Gak dikelok kunci tok, Bro. Dikelok kuning. Kalau kuning, kelasem ya. Kelok semua asem. Kemarin lho. Kelonjoran. Kelonan. Sekarang kan ngomong, Cak. Sampean itu jalan tuku malah ngomong kalau kuning. Ini mumpung ngono promo. Tuku siji gratis siji, Cak. Kepo, siji tuku tak kaca. Nek sandal ngene iki regane piro, Cak? Nike, Cak. Nek adelok rene sampean 10 ae, Cak. Hei, piro, Cak? Nah Nike, Cak. 20, Cak. Nang sing ngene iki pasti piro, Cak? Sampean, Cak. Pas 20 ae. Sampean iki, Cak. Nomor tok, tak tuku. Ngomong aja lek ada duwe. Tak ada duwe ngono tuku lho. Ndak, aku tuku lho. 20, Cak. Ya wis, Cak. Aku tak. Boleh. Oh, bocah gendeng. Untung soge. Soge kok dodol sandal. Soge ku dodol cipang. Sampean wis langsung ke Mekah aja. Ket mau ngeremes saya koyo Pak Tombro. Nek sandal ngene iki piro, Cak? Nah iki 30, Cak. Ya sampean wis 30 ae wis. Ojo golek kurang cacak ini. Pelangganan yang biasa nih gak tau tuku. Ya wis 30. Iki metane. Ya wis. Oke. Kira Cak? Ya wis, Cak. Sakarepmu sampean duwe piro? Napa-napa. Ya, Cak. Lah tambah, Cak. Iki lah tak tambah pula yuk. Dari 20 ya. Lumayan, lebih laris. Tuh, sandal. Sandale. Katuku. Gak tuku. Mas, sandal mas. Katuku. Gak tuku, jemput. Iya. Wah, api-api ya. Mana sandal gabet senenganku. Podo. Untuk ini. Ini pira ya? Pira iki? Nah, ini kyo. Tak kayak 30 mas.
Larangi cak sandal kowe kapal perang iki kok. 30.000. 2.000. Rengewen topo aja. Kayak tuku masak kilo ae. Gak cukup. Nah ini itu situ piro aja? Situ regane piro ngene? Nek sampe aturane ngono. Kendat aja aku, Cak. Brai gak dodol. Di sampean sing kendat ya. Aku sing kendat. Dunya gunane. Salah. Ngomong aja. Ngeremes Pak Tombrung. Sampeyan sudah tuh gak. Nang ini cara aku itu ku. Nek regane itu apa? Untumu ngobek. Alah lho. Iyalah tuku sandal kok tebak kabeh. Ya Allah. Aku wis tau ngomong jargane ning arek mau. Ya wis Cak, yo Cak, tak sandal. Lho, sak duwike. Iki tak tuku iso goreng. Nah, Cak, mulai. Ini loh ya. Ku sampean. Aku nak sandal cai. Sandal sing tak gawe iki, Cak. Ini sandal cai. Lek sampean tuku, golek ilang. Ajaib apa cak? Sandal itu kok plastik nih tak karet sembarang kau wae. Iso ajaib. Ngene lho ya. Sandal sampean tuku. Otomatis ning aku yo ilang, Cak. Orang sampean tuku san. Positif ya. Niat dodol kok gak cak? Guyone. Cate ulul. Tak kayak gratis sih ya. Gue sama coba. Nek percaya ngelak balik ning aku. Saya tak coba ya. Nyaman pol ini. Tuh kan, balik teman yo. Kan Dani gak percaya. Balik temen. Wah, kamu mentus ya. Wong aku balik yo payung. Di ulo iki lho. Kok pikir apa? Loh kan balik temen. Kan Dani gak percaya.